Tak percaya ngangge blangkon kuwi pantes lho tak. Lek prei melu madang karaca tak. Kok mondol. Kula tak ngateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah pantes mbah ora paham. Lah ya cek wajahe ketok simetris, terbentuk sempurna. Sempurna. Kaya ndoksin. Ya, dadi niki wonten. Sapa nek to Pak iki? Niki wonten. Sinten iki tak percaya? Ana sapa iki? Bakul cilok. Duh. Sinden sampean takok iki lho. Sinden niku. Sinden. Lah sinden kok Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kaya Serigala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol gitu. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek. Leres. Masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Apa niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar tak swodek dosa. dadane wis padha. Dadane wis padha tak. Padha abang jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lalana. Anu, ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Gawe nduk apa? seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ora budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Yo mulu. Yo nen. Ya endi kon Ya. isok tagak ya Ya, aja bisa. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. Sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah. Nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase? Lah ora pas, Bos. Pancene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kaya PC. Mas, aku kayak pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja Mosok disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Wiki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah. Nek ngene kayak brimob ah.
Ya disiapne lek ngono. Deng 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 Reten. Sik. Reten. Saya adalah komandan Klepon. Peleton. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andi Rono. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono Masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Lah sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang Sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. perhatian. Yo aja nes to Su. Jenengan karo Mbak Probo lek luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyun dindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah kok tor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Injih, kula kan pun dangu kangen kalian kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Alah sangat. Mate jenenge madang kara. Lah iya. Ya coba. Pelok apa selendro? Piye apa Mas? Pelok, barang. Iki jemblen, Mbak. Iki jemblem gawe ngeprok ndasmu iki jemblem. Sabar, bos, sabar. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawor slendro saya. Nah, Lah Mbak Probo. Masa? Oh iya. kuwi awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak, kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa wi larase? Apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas madhep rono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa iki lho. Madhep rono. Nyapa kok Mas Prono iki lho? Ben omong-omongan karo kanca. Maksudnya kuwi tugase nabuh gender. Nyapa kok ora ngadep rene Tak kon ngobrol karo kancane sebelah. Genderi awakmu nintingi. Nami kula niki nyiliti. Oh iya bener. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Lho, nggih. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dandan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan nyeliti. Panjangan yo nyiliti sapa? Litiana. Oh, dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Ngaku Dewi Sukesi. Sama dok, sama dok. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to dhisik. Masa, Mbak? Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awakmu. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalang mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Wis dal padane Pak. Dan padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Di. Ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimik banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mii. Berarti mbok mii. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojo? Banyu aqua. Asik. Nami Alah, kula. alah, Niki nyilit alah. awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. Mie apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi apa ora? Iya ke apa mie ana. Lho lah aku ya tak mie le. Oh, aduh. Ya krik tutup urung dibuka barang. Dok, cahayu aja mimi, Dok. Awakmu kok kelempokan Mlap-lepok. kendingane masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya Dok Probok. Kaya Apa kuwi sampean awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes, mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing
Stecu iso setempet nyempet dengkulmu. matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar. Kowe aja ngomong karo Surabaya, Ya kowe Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine akan. akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho. Rumah balon arek kuwi. Maksud aku. Makane anu awake koyo balon. Ngomong kok nyepelekno karo Yu Prabu. Gila Oh, iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira